Bismillahirrahmanirrahim. Bab sobri. Bab mentilake bab sabar. Qala dawuh Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru. Ya ayyuhalladzina amanu, ya yen wong amanu kang padha iman sapa ladin, isbiru padha sabar sira, wa sabiru. Wa sabiru lan padha apa? Betah-betahno. Iki maknane isbiru wa sabiru. Iki maknane werna loro, Pak. Ana sing maknane siji, padha betah-betahno sira kabeh ing ngatasé nglakoni taat lan betah-betahke ngatasé ninggal maksiat, lan yo sabar nalika kena musibah. Iki sabar iku nonton maknane isbiru wa sabiru lan padha Adu sabar. Apa? Adu sabar. Sabar iki ya. Nek ngene maknane nyuwuna iso diparingi sabar nalika ngadepi wong kafir. Yo betah-betah ya intine, pokoke jenenge sabar iki ngampet betah-betah. Wa qala dawuh Ta'ala, wa nabluwannakum bisyai'in. Wala nabluwannakum yektine arep nyoba temenan ingsun sira kabeh, bisyai'in kelawan suwi-suwi, minal khauf nyatane saka wedi, wal ju'i lan ngeleh, wa naqsin lan kekurangan, wa suda, minal amwali saing bondo, wal anfusi lan awak-awakan, was samarat lan wong kang lan woh-wohan, wa basyir lan bebungah sira as-sabirin wong kang padha sabar. Gusti Allah ki arep nyoba ning awake dhewe dengan sesuatu. Apa? Apa? Siji rasa wedi, loro ngeleh, telu sudone bondo, empat sudone awak ya lara apa, wasamarat lan sudone penghasilan, wabasyir lan bebungan sira as-sabirin. Dadi dari sekian banyak wong sing dicoba dening Allah kuwi, Kanjeng Nabi didhawuhi kon bebungah wong-wong sing do gelem sabar. Nek ayat terusé kan sapa wong sing sabar kuwi? Alladzina idza asabatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong sing sabar ya ketika ketaman coba apa wae werna iki sing disebut kuwi, dheweke iso muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabeh dhek Gusti Allah. Bakal bali nang sana. Wa qala dawu sapa Allah Ta'ala, innama yuwaffa ing den tuhoni sapa as-sabiruna pira-pira kang padha sabar, ajrum ing ganjarane sabirun, biwiri hisab kelawan tanpa hitungan. Wong nek gelem sabar ganjarane arep dibayarke dengan tanpa ana hitungane. Polo-polo. Wa qala dawu sapa Allah Ta'ala, wa laman sabara yaktine utahe wong sabar kang sabar soman wa ghafaran ngapura soman, iku inadzalika tekene temen sedune mengkono-mengkono man sabara iku lak lamin azmul umur yektine saking sejatine pira-pira perkara. Wa qala dawu sapa Allah, wasta'inu lan padha amrih pitulungan sira kabeh, bisabri kelawan laku sabar, was sholati lan salat, innallaha Gusti Allah iku lak masabirin bareng sing kang padha sabar. Wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala, wala nabluwannakum yektine arep nyoba temenan ingsun ing sira kabeh, hatta nak lama saya ngerti sapa ingsun al mujahidina ing pira-pira kang padha berjuang atau jihad, mingkum sing sira kabeh, wasabirin lan wong kang padha sabar. Ayat iki nek dimaknani dadine yo dawa banget. Cara ning tafsirane, Gusti Allah ki arep nyoba awake dhewe sehingga Gusti Allah ki arep iso mengetahui. Janjane ya wis ngerti Gusti Allah. Tapi kan kejadiane kan urung. Ngerti piye? Ngerti nek awake dhewe kuwi do sabar. Di mula kadang wong ki dicoba dengan beberapa hal sing memerlukan kudu gelem wong ki berjuang. Jadi misalnya contoh sing gampang lah. Iso ora terjane Gusti Allah iki gawe masyarakat, sebuah masyarakat kuwi apik kabeh wis ngono. Ibadah kabeh, ora ono sing maksiat. Saking isane. Tetapi nek ngono kuwi kan ya ora ana perjuangan. Mula di sisi yang lain terus Gusti Allah iki nitahke ana sing do maksiat, ana sing ora ibadah. Iki memang dinggo nyoba sing do iman iki do gelem berjuang ora. Sehingga engko arep ketok. Siji, le gelem berjuang, loro, le gelem sabar. Sabar piye? Sabar ngadepi wong-wong sing ora apik kuwi. Arep ketok. Lah, laku berjuang dan laku sabar kuwi adalah ibadah sing dhuwur banget. Kuwi nek ora di, apa istilahnya, ora dipicu nganggo coba, ora metu, Pak. Ora iso. Jadi misalnya iku mau kok ndelah masyarakat terus apik kabeh. Ora ono wong dakwah. Apa dakwah wong apik kabeh? Ora ono wong gelem berjuang. Polisi bang ora ono wae. Ya ya, jadi anane coba kuwi memang ada maksud. Artinya tumrap wong mukmin, coba itu kadang bukan sesuatu sing nyusahke. Bahkan justru dengan coba kuwi iso diperoleh keuntungan sing berlipat-lipat daripada nek ora dicoba. Iki kaya wong pinter bisnis. Wong ki nek wong bisnismen tenan itu menganggap sebuah, apa ya, kesulitan itu sebuah tantangan dan sebuah keberhasilan. Jadi mungkin nek tumrap wong liya iku dianggap musibah, nek tumrap wong sing ahli bisnis tenan justru itu dadi peluang sing gede. Di wong imane tenanan ya ngono. Ada suatu peristiwa sing ketoke jane nyusahke, ketoke. Ning di sisi yang lain janjane ku nek dijupuk hikmah, dijupuk apike kuwi gede banget apike, akeh banget ganjaran. Contoh misalnya wong diparingi coba apa lah. Kok gelem sabar? Lah, sabare kuwi ganjaran, tapi ya panjenengan nek ora dilatih ra iso. Mula nek cara ning ayat sing ngarep, wong sabar iki piye to? Oh ya kuwi alladzina qalu idza asaban muslimu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika dicoba apa wae, dheweke iki iso pikirane, atine kuwi duwe anggapan bahwa halah, kabeh iki ndek Gusti Allah. Aku ki ra ndek apa-apa. Lan kabeh ya bakal bali rono, wong aku wae ya bakal bali rono. Sehingga ketika dicoba apa wae, nek wong kok duwe anggapan ngono kuwi ya ora patek susah-susah banget. Wong sadar bahwa kabeh-kabeh kuwi ndek Gusti Allah. Lah, wong ki dicoba lara, dicoba kelangan bondo, dicoba apa kuwi lek ketok susah mergo apa? Dhewe. Mergo rumangsa kuwi ndeke dhewe. Aku sing mari dadi ketok susah. Niki dadi ayat-ayat iki akeh banget jane nang Quran kuwi sing ngendikake urusan masalah sabar, baik kuwi utamanya sabar utawa bentuk sebuah kesabaran dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Malik Al-Hadis bin Asim Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Qala, ngendika sapa Haris Malik bin Abi Malik Al-Haris. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru utawi ganjaran suci iku syatrul iman, separuh iman. Alhamdulillah, lan utawi ganjarane maca alhamdulillah iku tamlaul mizan, iso ngebak-baki timbangan. Wa subhanallah alhamdulillah, yang utawi ganjarane maca subhanallah alhamdulillah kula tamlaani ngebaki karone, au tamla utawa ngebaki ma ing barang bainas samawati wal ard. Wassalatu utawi penggawe salat iku nurun dadi pepadang. Wassadaqatu utawi sedekah iku burhanun dadi pertondo. Wasabru utawi tingkah sabar iku diaun dadi madangaken. Wal Qur'an utawi Qur'an ku hujjatun iso dadi hujjah kedue sira, au alaika utawa marang sira. Jadi iki lafal laka karo alaika kuwi maknane kebalikan. Nek laka kuwi manfaat ning kowe, ning nek alaika kuwi melarat ning kowe. Maknane piye? Al-Qur'an kuwi ketika diwaca Kuwi ya iso manfaati nang sing maca. Ning ya iso mlarati nang sing maca. Oke. Tekor. Ya kuwi, no. Yang ini dikatakan Al-Quran hujjatun laka aw alaika. Bahaya. Quran kuwi iso dadi hujjah, iso dadi apa ya? Hujjah itu adalah jawaban atau Alasan. Apa nek saiki ya kaya dalil tapi kudu dalil. Jadi hujjah kuwi pertanda lah. Nyongko. Nyangga. Pertanda utawa ya kaya dalil kuwi, kaya dalil iki lah ana sing kaya nek ning pengadilan iki lho. Sanggahan. Saksi iki ana loro. Saksi ana saksi meringankan, ana saksi memberatkan. Quran ki ya ngono. Quran ki iso mlarati nek artine ketika kita tidak sesuai dengan Quran lah, Quran ki arep mlarati, justru arep lah ora pas karo Quran ya oke. Memberatkan hukuman. Di antaranya misalnya maca ora bener kuwi ya iso mlarati. Di antaranya maca ayat-ayat sing kudune iki awake dhewe kudu nangis barusan malah li maca karo cengengesan kuwi ya iso wae. Mergo ngopo? Mergo ora ngerti karepe. Kuwi berarti Quran diwaca iki ora manfaat, ini malah melarati ning awake dhewe. Ning ya iso manfaati. Manfaatnya jelas. Ganjaran maca Quran ini paling gede. Kulunas utawi sekabehane manungsa iku yahdu padha budalan esuk. Wah, fabayun mongko tumuli padha adol utawa dodol sapa nafsu ing awak dhewe ne kulunas. Wa mu'tikuha mongko utawi wong kang medhikake ing nafsahu au mubikwa utawa au mibukwa au utawa ana kalane wong kang ngrusak ing nafsahu. Dadi maksudnya kabeh wong kuwi pendak esuk, artinya tiap hari penggaweane lak fabaiun nafsahu fama famudra au mibukwa terhadap dirinya sendiri kuwi lak werna-werna. Ana sing ngedol awake, sing ngedol awake iki ya dijolke sesuatu sing nguntungke. Contone awake dienggo ibadah ning Gusti Allah padha karo adol awake karo pangeran. Mula ana ayat innallaha yashtari alal mu'minina. Gusti Allah nuku awake wong mukmin kanthi rega sing larang. Ning ya ana wong sing famuk tiku medhikake awake ndina. Dadi medhikake iki piye? Oh. Apa? Dibebaske, ora kon ngopo-ngopo. Ini seolah-olah kaya urip ki ndeke dhewe. Dan tidak ada tuntutan apapun. Ya wis gampangane wong ora ibadah wis. Ora padha karo merdikake awake dhewe. Bahkan urip nang donya kuwi merdika ngopo-ngopo oleh. Kemudian ora ana aturan cara wong. Au mubiku utawa ana kan wong kang ngrusak ing ati. Rusak ya pancen dirusak dhewe. Dirusak dhewe. Dadi artine keadaan wong ning donya kuwi kan werna. Maka ning donya iki ya ana kalane sebuah pilihan. Awake dhewe arep ngopo bebas. Oh, karek wani apa ora nanggung risiko. Jadi konteksnya adalah berarti kuwi Kanjeng Nabi ngandhake bab sabar lima wa sabru diyaun. Wong gelem sabar kuwi atine padhang. Jan ana peribahasa Arab bahwa sabar kuwi rasane kaya brotowali ning hasile kaya madu. Nalika agak sabar ya pancen pahit tenan. Ning hasil saka sabar kuwi mesti legi, mesti.